Tebu kopong. Masih. Kagak boleh punya saya. Oh. Istirahat. Asik. Enggak. Kilo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Siap Official AS, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Masih bersama vlognya Bang Bedu. Hari ini kita mau ambil satu bambu di pohon untuk menggantikan tiang listrik. Bawa mainan. Oke, kita berangkat dulu. Lah kenapa? Dan jangan lupa subscribe, like, dan komennya untuk semua pemirsa yang ada di rumah. Oke, ayo berangkat. Sendal lain lah. Siapa? Apa? Sendal yang ungu. Sendal ungu. Sendal ungu. Dedek pakai sendal dedek sendiri. Kalau enggak usah deh. Bapak enggak usah pakai sendal. Dedek ntar itu kegedean, Dek. Ngeker aja. Ya. Dedek ngeker terserah. Neng kene apa dhuwur kae? Nduk kono. Nduk kono. Nduk kebon. Tiang di kae iku. Nah, iku kan nemplek tembok sih. Nah, iki engko ame ora ditempleke. Tak ganti rene karena dek ketarik kabel kan kurang anu sih. Oke, kita ke kebun mencari satu bambu untuk menggantikan tiang yang rusak. Udah. Oh, tengarani tepung. Ayo ta. Les del mundi, dek cepet dek kono. Iki wis ketutup tanah ra? Iya. Oh. Padahal iki dalanan anu bol. Dek ini kayak watu. Iki wis ketutup tanah nah. Cukup kang kok. Ayo dek. Sukete sik nganu, api-api. Pemancing ngatai. Bro. Ono rene ra dek. Terima lu ra dek. Aku juga tajam. Amas. Ya, Lila. Kowe go ungkalan sedene ora? ora. Pemancing ngatai. Mama udah puting dulu. Oh. Tok. Nanas tau boy. Pak, Nanti burung otak. Pok. Otak. Telo rambat. Iki malah wis ono, Kak. nggih. Ih, Mbah, aja apik ora nek nak tepu percuma. Aja. Ngerti. Ki melekah. Mas kenan. Tepu. Wong. tebu kopong. Aja njupuk wae. Masa Dede buang gigi ya di sini? Heeh. Dede, ini copot sama.
Ini sini masalahnya. Cilik-cilik weh. Jan iki. Jadi kayak bocah kayak Mama yuk. Gitu wo. iya tapi bisa apa ora? Jiko Aduh, lu lek. Hah? Lu. Hah? Lu. Kayak pesono. Oh kae, Jalan. malah wis nganu bongkaran. Apa tuh? Ono bapak ono bapak. Iya. Iya. Ngomong. Pak. Mau minta bambu, Pak? Bambu. Mau minta bambu. Bambu Apa? buat tiang, Yang apa? tiang listrik. Yang beli itu. Enggak, maksudnya ngambil ini. Ngambil yang masih. Si kakak boleh punya saya. Oh, iya. Karena zaman itu ada mana? Dikira sing anu sih, nah anu iku apa sih? Apa iku? Sampah. Apa rosok? Ora. Ora. Iya. Oh, iki bono obat sih. Rumah iki. Iya. Oh, iku anu. Sing anu golek soket. Yang dhuwur. Heeh. Ayo sih. Yang putri masuk. Ayo balik terus. Hah? Balik ora usah parai. Sing anu wis dhuwur kae. Ada tangan apa? Tukulan. Maksudnya orang nandur ngono lho. Derak ngrawat iki sih. Oke, guys. Ngedur aja, Kak. Oke, guys, hari ini kita Sini bisa. tidak ada hasilnya karena sing duwe ngamuk-ngamuk meracau ora oleh njaluk jari oleh kon tuku padahal iku pring dah tukulan dhewe. Iki kayaknya tanah juga ora wae dhewe mong akon-akon tok iki wae wong kabeh iki milik tanah Pertamina iki daerah istilah era cuma numpang garap anu sih lemah tok tanduri Ora lagi telo jebak nganu. Jebak mano? Sebelah kono, Kak. Eh? Jebak ini di. Ganggu deh ora? guys yang jaring mau jaring ndok kono Maksudnya awak dhewe lewat ganggu ora lewat kene. ora lah untuk kene ora apa-apa nus kok. Aku reti mau bapak-bapak mau aku tak perhatiin lagi wong tukang ngan apa jenenge Jika kanggo wedhus. heeh Lah nek jika nduk gini dhewe ra oleh. Ngapain beli ya? Kan tukulan lah itu ngambil bambu tukulan ra oleh. malah racun nih Ora iya kok.
padha wae nu somong ngamung kok nek malah kaya anu malah ra. Ji kowe ora nduk kono ora? Sing pernah mancing kae lho. Oh. Sing nduk menisor nah nduk samping wong-wong mancing. Apa iki, Kak? Ya iku ora apa-apa golek sing gedhe. Di atas. Di atas, aja di atas, di atas. Padha wae ketoke bambune kok. Ya wis sih. Ya nak sekiranya iso ora apa-apa. Coba nyari yang di sini boleh. Ada nggak? Nanti turun di atas. Lu sampai di atas. Ikut tarik iso ora? Mbah. Ya tarik kali ya. Dari itu. Iso. Wis rancak. Asik. Oke nih lo rancaknya. Iya. Sisan. Kok iso ya, Dek? Nganu dhewe. Medun dhewe. Kok kayak cilik ya? Hah? Kayak cilik. Dikok sing di Iki lho. Kae kan air aslinya kan tak anu tembok sih. Dek ketarik kabel terus akhirnya meletot kan. Tarik tak merenekno ngono. Berarti ora nempel lemah. Ya nempel lemah dua ya. Sih dianggur direncak sih. Nah. Saya ambil yang di atas, Pak. Tar dulu. Susah rangkat. Di atas. Tapi kok rupane ngono. Hah? Tapi kok rupane ngono. Nyoba loro dhuwur. Ora lah. Hah? Agar dirancak isik wis. Iya. Coba. Tegas ya. Nganu atas wisan. Kan wis nganu rekenane wis apa? Wis tuwa. Mas, benar begininya. Lihat kamera. Nanti. Enggak tuh. Kilo. Iya. Mengko awakmu ngejak Yuli, aku ngejak
tahun. Oh ngono. Ora silaturahmi ra ngomong ben awake dhewe entuk bantuan omongan. Oh. Ngono ra. Lanjen wayah Ora. keadaan koyo ngono kok. Mesti ora. Yo keteng. Apa? Nyamuk. Boro. Di Ki boro. Heeh. ngono kap. Arsep. Ono dere. Ada. Ono. Teles. Ora, iya kaya nganu gare. Piye piye? Ora wong loro dhewe. Wah. Ora enak. Hmm. Awake dhewe mbek niat silaturahmi ben entuk bantuan omongan kok. Oh. Ngono ora. Ya wis ya. Kok acara apa iki? Ora ono acara apa-apa, Mas. Dolan. Dolan ya. Ngono sih. Engko malah di nganokno apa-apa. Ora pernah kuatir ku ngono. Mesti ora pernah. Oh. Ya ora apa-apa nanggo nganu. Rame-rame ora apa-apa. Masa ben diomongi. Ya wis. Iya. Engko nak takoni bar kowe silaturahmi kok lenong ngono sih. Iya. Mampir rene sih. Heeh. Dolan. Dolan kok anu ana aku lenong. Lenong siapa? Hmm? Lenong siapa? Ompi. Ompi. Sing disorot apa? Iki lho. Malah Tukang kameramene ngantuk. Nanti kameramene ngantuk. Ya ku sih tukang kameramen sih. Nyekel kamera e. Mau nyekel kamera kok obah terus. Goyang-goyang terus. Dek. Ora main nih. Yo, kamu yang megangin ini. Dek mah. Canda mulu sih. Ya mah nak urung lulus. Ngarepnya ora oleh dirubah kali ya. heeh. Oleh mburine kok. Heeh. Ana wis lunas lagi. Heeh. Ana sing tak ngeti-ngeti cen ngono. Heeh. Lah wis nganu, wis bukekno bil lah iku nek omah sing sak 1.500 iku. Lah kapan wong rene? Yo nganu sih apa? Lewat sementara lewat HP sih brosure iku sih. Ane pun dhek kepengin paling nduk kono, ora ndek kene. Oh. Ketoke. Nama Lengku ya. nah kono larang tungan. Yo malah justru malah ngono. Masa? Heeh. Oh yo atur ngono. Daerahe Mandan iku. Sarawang. Sasine. Ya 1.500.000 paling gede. Jadi super jun. Berarti kene daerah kene termasuk larang-larang. Larang kan. Wes, apa nah sampai pucuk. Hah? Nah. Maksudnya iki diketok apa? Wes. Wes. Oke. Oke, bolo kita sudah Di nganusan sih. Trapesan. Trapesan ojo. Di rak di Iku pepak. padahal iku sing elek. Di pepak sih. Heeh. Ini, Dek. Kita ngamarane gendong. Tak kira nganu diterapake san. Coba.
gampang kok gampang. Berarti dipaku ambek tembok sih, Kak. Ya engko gampang. Yang mewah ki lek. Iku ki anune ketol. Iku bendune. Heeh. Dek, itu bambunya gue. Ini buang, Dek. Oke, Bolo, kita sudah selesai mendapatkan satu bambu. Lumayan lah. Lumayan Dawu iki. buat menggantikan 3 meter ono gitu. satu tiang listrik yang mungkin Awas kena bapak ntar. sudah lapuk dimakan usia. Oke, terima kasih sudah mengikuti vlog Bang Bocil. Matur suwun sing akeh. Malah awet iki, Kak. Subscribe, like, dan comment. Matur suwun nggih. Sampai ketemu di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awet iki, Kak. Tuwa soal